Nah. Nah, aku. Hah? Bejo. Piye wong-wong iki wong. Nggih laporan ngene kok yo ora iso lho. Ya ora koyo duit ki akeh. Wong duit 500 triliun kok nggih laporan sa jelas. Nggih laporan ngene kok gak beres-beres. Dikek wektu 2 minggu lho, sok. Titit. Oh, telepon lah. Duh, Bako. Jo. Halo, nggih, Bako. Jo, motorku rusak. Lah montore rusak apa neh to kok? Empung, tak salah gak kena, Jo. Oh, lha iki piye karepe? Aku nule. Karek kuwe piye? Mulai ku ora karepmu sementing montore kena. Yo ngene lho kok, nek sing jelas kan aku gak iso nule. Mergo kan iki kan aku ning Amerika, ning Los Angeles. Ya toh, iki karo Trump ki. Kan aku di lockdown to, gak iso nule. Lha iki lho wong lagi metu mau bahas sarapan karo aku. Berarti iki sarapan karo Trump ning kono. Iya yo, nggak bahas sarapan karo Trump, terus wong metu iki lho ning ngarepan ki lho, ngetokno manuk wonge. Lha berku rencanane aku ya rejak rapat apa ngono aku ora jelas kok. Mbah urusan duit ngono. Nek urusan duit kan gak patek kreken lho. Lha iki piye motorku piye ampere kena iki? Ya wis anu ngene kok, ngono tak telepono Gombes. Engko ben dibenakno Gombes karo Cacahe. Caca kan padha nganggur kabeh to. Yo agar tak tinggal kan cara lamar gawe kan wis jelas-jelas drak, kenaan. Empuh iki urusanmu. Dos telu wis terang-terang dina iki wis ra enek ketok belas iki. Yo. Berarti anu kok tak telepono kok ya. Ya wis pokoke ampere kena ngono, Jo. Ya wis. Wis ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki Gombes bareng ngewu apa kene masih tinggal sa. Jelas nggih jelas penggane nang omah. Halo bos, Halo, Bes, bareng ndi? neng omah iki bos, nyapa bos? Kowe moro ning omahku, ya to, omah Bakung. Anak apa bos, kon moro nggone bakung bos? Iki Bakung iki rencanane ki arep metu mbuh ning ndi tapi montore jare ora kena ngono lho. Berarti motornya dibong bos, tuku anyar ngono bos? Yo, motor wi yo aja to, motor wi aja dibong. Mesti ngene lho, motor wi kan Kaya wong susah ae bos, tuku meneh to bos? ora masalah susah, iki kan kenangane Bakung to. Ya dibenakno motor iku. Anu bos, duitnya kok piye bos? Opahe bos? Opahe maksudnya bos? Opahe engko gampang, Bakung wis tak omongi, ora disawani karo Bakung to. Oh iya ya bos, engko tak njaluk bakung kok bos, opahe bos? Lah wong kuwi rencanane ki motor jare lah kok bakar judi biyen arepan. Wis tak bakar, wong anggaran rewel-rewelan. Lah sampean ki ning ndi bos? Yo aku kan ning Amerika to ki. Heh? Ning Amerika ning Los Angeles kuwi lho. Iki aku karo Trump ngono lho. Oh alah. Lah Trump dhewe tak tinggal mulih yo. Aja sik ujo nek kene sik kancane aku ngono terus apa piye? Trump sing ndi bos? Sing dase botak ya bos? Yo Trump kae lah kok jadi presiden kono kae lah kok. Iki wis angger tak tinggal ngipri wis goleki. Aku dhewe iki ning kene yo dianggep koyo batah tapi sorry to, Bes. Nek kelasku tetep gak padha to. Tetep sak dhuwure to. Iki semua enak ya Jaya, wis penggawean wis bar lho ya. Iya enes ning kene iki. Ya wong wis mesti gabas bar. Sawah ya bar tandur. Kayak sekarang ini kan, tapi kadang dirasani wong awake dhewe niki. Dikira ora nyambut gawe. Nah, tapi ya sapimu, ibarat memang ya. Wis mau isuk mau rumput tau. Lapangan kan romomu sebete. Nom-nom ana congkrak, cangkruk. Iya tapi kerja. Lah kan piye ta kerja niki? Yo kerja apa ngono kok piye? Wae barang njol. Lah kowe iki lho, Bes. Kerjamu apa yo, Nan? Oh yo intak-intik wirawiri ngalor ngidul ora jelas. Kerjamu apa yo, Jal? Lah kok. Kerjaku? Eh. Kerjaku yo intak-intik karo wirawiri itu, Jol. Ngono kan nani wong ae aku kerja wis mepe gabas sawah wis bar. Aku rene ki arep ngekeki kowe kerjaan, Jol. Mbah.
Kuwi kanca cap kakus ya kuwi. Kakus piye to, Jol? Lah rene-rene anggere kayak gawean kerjaan tok lho. Lah kudune piye? Lah nek bengi barang wayah ngopi ning ndi rene. Ya turu to, Jol bengi. Sorry to aku bengi metu. Kok iso kowe ngono karo kancane kok gak gelem akur kowe. Wayah bayari lho ora metu. Kowe rasa bahas kopi kowe gelem kerjaan apa ora iki, Mbah? Sorry to bes kerja. Duitku jek akeh. Yo, aku meneh aku ibar panen lho, gabah piyo. Gak kena tak hitung lho, Mbes. Oh tak dunane bosok gabahmu. Aja ngono to, Mbes. Awake dhewe iki lagi nyantai lho, Mbes. Iki masalahnya bos bejo telepon aku. Kowe nek gak mano dicoret saka trio melarat. Bejo, Jon. Bos bejo. Bos bejo telepon kon moro nggone Mbah Kong, montore jare rusak ngono. Ade kon benakno. Kowe nek ra gelem tak omongno bejo pisan. Aja, Mbes. Terus, ayo. Aku gelem, Mbes. Lah ayo. Wis duitku wis entek kok. Ayo cepet. Kong. Kong, Bes. anak apa, Kong? Hmm. Jare montore rusak, Kong. Iki wis telepon bejo. Yo angkat telepon bos bejo jare kon ndendeni montore ngono. Yo gak kena kuwi. Lah nyapa, Kong? Empuh. Oh gak kenal. Nanti bedakno ngono. Lah motor liyane kok gaene to kok nganggo kuwi. Gak seneng aku kuwi kok. Ndak bedakno. Iya, Mbes. Bensinnya dilo, Jol, bensinnya, Jol. Bes ini. Ijek bes. Ijek. Sok lagi. Iki selange enek, Bra. Selain cek kabeh, mosok kok pentele kleru ya? Kok ini? Ijo paling. Diselah ijek ya bes ya. Cek Jol, kok pentele tak pindahin sih, Jol. Hah? Mbes. Nggon karo, Mbes. Uculi Mbah sing arep, Mbah. Enak apa ora? Kok pentele masih kualik iki? Biasane ngono, Mbes. Biasane kok kualik gak muni iki, Mbes. Iki mung sing guri, Mbes ya? Yo, tak pindah ning sing arep tak pindah nguri iki. Oh ya wis, Mbes. Dokne, Mbes. Wis, Bro. Sik, Jol. Sik. Bar iki kesalahan jajal. Wis, Mbak. Sik, Jo, sik. Urung kena bes. Digas, Jol. Wis tak kole gase kok. Mosok gene spione iki Jol ya ra gelem kan ya? Ora paling bes. Gak masalah, Mbes, nek iku, Mbes. Walah lha iki lho kuncine ra enek lho, Bes. Lah kok kuncine ning ndi, Kong? Kuncine yo ning kono, Bes. Ora enak iki kok kuncine. Golek ana sik. Ora enek kok ora mancep kok kuncine. Omong iki nyebar tak nggo kok, enak kok. Lali ya ta iku. Lah kuncine nang ndene ning ndi terusan? Macet kuwi kono. Ora enak, Kong. Enak. Ki bolong kok. Ah. Oh, sampe gak enak. Gak enak kok ndesel sampe rene. Ah. Lali lho si kontak kok. Kontak iki ning ndi? Kok iso gak enak ya? Lah mbok mau ke ndi, Kong? Loh, lah iki Kong kontake. Dia Oh iya. Bes. Ini guri. Ning guri kok, Kong. Ning ndi? Ning guri. Ning guri kuwi lho. Guri Kong. ndek yo, guri ra enak kok, Bes. Kuwi lho. Ning kupluk, Kong. Kupluke cepet sik. Dah, Kok sapa? Kupluk iki lho, Kong. Iki yo. Ben ketok. Oh, alah iki yo, Bes. Lah iki lho. Ah. Jajal, Jol. Muni pira, Jol? Ang guri kae. Gesek, Kong, biar. Nang. Oh, kenal. Berarti kuncine lali aku. Nah, cara wong tuwek ya lali yo. Lha iki ning ndi, Kong? Arep ning karaoke yo. Umah. Ya oleh, Kong. Kok Si iso koyo gak oleh lu kene sik, Kong. Lu kene sik. Gak oleh. Ora oleh nyapa, Bes? Gak oleh, Kong. Hah? Gak oleh, Kong. Ning karaoke iki gak oleh. Lah nyapa, Bes? Gak oleh. Saiki ki akeh penyakit, Kong. Nggon karaoke wis diisolasi. Ben gak enek wong rono. Ah, isolasi kok tak ketokane Bes diisolasi ya. Oh, gak isolasi, isolasi, Kong. Diisolasi ben gak enek wong rono. Bahaya soalnya iki akeh penyakit. Iya, Kong. Ini saiki kan anu program pemerintah lho kok. Piye? Di karantina Yunan. Nah, iki tinaku itu langgananku. PR langgananku Lucy jenenge ngono lho. Jelas kok, Mbak? Ngene lho, Kong. Saiki ora lepot do metu. Iki saiki di lockdown ngono lho. Ah, lek di Smackdown aku yo paling masuk Smackdown lho. Paling aku. Dudu semakin, Kong. Iki kan anak penyakit toh. Nah, panggonan penyakit ki diisolasi, di karantina, di apa lockdown.
Nah, iki mergo penyakitnya jenenge Covid-19. Gak oleh metu. Apit. Apit aku lho numpak trail. Trail ngangem gak numpak apit. Mosok. Iya ora cah iki. Ini lho anu kok programe pemerintah lho kok. Iki gak oleh metu kabeh kok. Mergo enek corona lho. Mau corona. Iya. Wah, itu si pelanyar kuwi. Corona ayo anu dudan awak kuwi. Kudu kok. Iya jan. Iki to, Mbah. Angel mana? Saiki ngene lho kok, saiki kudu stay at home. Jadi ngene ben gak ketularan penyakit. Langgananku gak nang kono kuwi ning home kuwi. Ning Alfamart. Oh. Gitu kok. Ngene lho kok dadi ya. Jadi pemerintah ki jelasno ya. Awake dhewe diisolasi, dikarantina, ya toh, enek penyakit Covid-19, enek corona, stay at home kuwi. Nah, nek pomo Indonesia niki di rumah saja kok. Dadi nek ade ning omah kok gak iso nyebarno penyakit, ngono lho. Di rumah saja. Oh iya ning di rumah, Bes. Wah, oke wi. Mosok saiki terus ning ngandhek lampu merah, ya toh. Terus ning ngandheke polisi. Ijik ngono. Oh. Piye iki lho? Iya ning jero. Masamu. Wis ngene kok. Nek karaoke ning jaba gak oleh kok. Engko timbang kecekel polisi to. Sampeyan pengen karaoke yo? Toh. Ayo. Ayo. Ini, Mbah. Ngono, Bes.